jen sitok iki lho jaluk mikir kok. Ilang ket moyo ning kono kok. Mi kok nguyok barang iku. Dagelan nak mutungan. Aku ane kalau mana apa? Berat semua itu. Dadi ulah. Malah kok garangan yo malah. Baca nih sini bar kembali. Kowe provokatore kowe. Ayo tak jarok nang beneng kene lah. Iki jarane minggir, dipangani pirang-pirang setahun kok jek gering ae. Palune buak. Ora sido main malah. Karepe bar iki aku demung kok. Iki kowe karo aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah bisa teko ing desa Prambatan. Prambatan iki. Prambatan pundi iki? Dari sapa? Prambatan lor nang ngene kidul. Iya, Prambatan kidul malah ning lor. Aku bingung sejarahnya dhisik piye to. Aku yo ngono. Prambatan kidul malah ning kono. Iya sing gawe iki ora roh nggon. Ora roh lor kidul nawa. Aku ya kumul Prambatan lor langgone kok ning kidul aku. Prambatan kidul malah ning lor ya. Lah iya, tak bingungi tak yo iku ah. Nek bukaen desa Prambatan lor. Langgone ning kidul. Ora usah mboi-mboi manggone nang kidul lah. Enggak usah. Prambatan lor. Lor. Ning diane sapa, Bos? Ning diane Pak. Hah? Kayak lagu, Mas. Kayak lagu. Nggih. Pak Mariyati, hae Mariyati. Mariyati. Tak kira Maria jebul Mariyati. Hae Mariyati. Oi, kowe nek dibaca wong kene ora semulai kowe. Iya, aku bayaran. Pak dibayar malah bosok. Suparyadi karo Bu Paryadi. Ibu Jamrotun. Jarotun ditunggu. Jarotun. Ibu Jarotun dalam Bapak Maryadi. Wis gawe gampang ae, Bos. Pak Di karo Butun, Mas. Iya, gampang kok. Ngesek pal. Wis akhir Pak Di karo Butun wis gampang. Acarane apa iki mau? Hah? Acarane Sunat. Sunat kudu musuh. Hah? Nikahan. Nikahan. Berarti Pak Di karo Butun iki nikah. Sen nikah kuwi anake. Anak sapa? Pak Di. Ora mlebu Bondin piye? Kok ora dilebokno museum kretek? Kok iso mlebu museum kretek? Wong lanang kok iso duwe anak. Iya. Lho kok menara Pak Di yo? Lah sing duwe anak berarti sapa? Butun. Nek rono Pak Di ora iso duwe anak. Sing duwe anak Butun. Nek ora duwe anak Getun. Iya apa ora? Iya. Kandhan yo. Pak Di ku cuma setor material tok. Cor-coran apa pokoke? Oh, Cor-coran apa? Iya dicor lho. Iki kemantene sing dicasah. Iki lho, Bos. Kemene? Loh, cacak ora lah. Jajak. Iki. Ora iki. Iki. Sing dipangku. Kok masel aku. Kok sate dipangku. Kemantene merah binang. Loh. Sok. Untukku krowak iki. Kae kemantene kae. Sing gawa biru-biru. Sing lanang apa sing wedok? Sing lanang. Kok aku mangak kae iki. Yo bener sing lanang. Lanang wedokan. Sing apik nek takon sing apik. Aku muni lanang. Lanang. Sing kene muni wedok ya cilik-cilik. Sing jalur ya, Bu. Sing jalur.
Iya muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan. Bisa tuntut gamen milan mintuna wis menae. Bener kuwe anu. Aku ndonga. Aku ora moden. Wong uripku dhewe rek ora karek kok ndongakno wong. Ajur kabeh. Oe beto. Beto piye? Ning aku ndungu-ndungu anu, Bos. Hobi olahraga. Hah? Olahraga. Apa iku olahraga? Renang? Salah, ora. Aku ora seneng renang sakmene apa ora kelelep. Badminton? Ora. Lah apa? Hobiku mung loro. Apa? Siji outbound, loro lari. Kamu. Ya Pak semene outbound apa iso menek? Heh? Awak semene lho outbound. Outbound ya ora menek. Lho, outbound iki menek. Berarti outbound ora. Apa? Outbound. Out iki keluar, bon iki utang. Berarti aku seneng metu golek utangan. Layak layan kok cicilan mekar. Ha iya. Mangsamu. Awak semene tak bayangno aku wis kudu guyu. Piye? Upama awakmu semene. Heeh. Kowe kok melu lomba lari. Lomba lari. Aku lomba lari menang le. Lepuk, menang hadiah TV. Juara piro? Juara siji. Loh, ngomongamu. Lepuk. Pesertane piro pesertane? Pesertane 3. Pesertane 3. Hadiah TV. Hadiah TV kowe juara siji. Aku juara siji ya. Ora ngandel. Ora percaya. Ora percaya. Pesertane 3. Siji nomor siji aku. Kowe. Nomor 2 sing di TV. Nomor 3 polisi. Maling iku. Sapa kondo maling? Iku maling. Maling iku nak kecekel. Wong aku ora kecekel. Baleni. Pesertane 3. Kowe juara siji. Juara siji. Sing pertama aku. Kowe. Nomor 2. Nomor 2 sing duwe TV. Sing nomor 3. Sing nomor 3 polisi. Iku maling. Ora maling nak kecekel, aku ora kecekel kok. Ngeyelan cah iki. Sing waras ngalah wis. Lho kok berarti ngelokno aku edan. Ora kene kan tak omong ngene. Kowe karo aku ning kene kon edan. Aku jadi kanca sitok. Kowe. Aku ora duwe. Jenenge Muhammad Abdul Otong. Muhammad Abdul Otong. Menjelek-jelekkan kowe iki. Kula Muhammad Otong alhamdulillah ngono ae. Alhamdulillah. Matur suwun. Lho nek iku ya alhamdulillah kowe. Ora moro ora diweki ya. Matur sembah nuwun, Bu. Alhamdulillah. Aku ndi? Genten kowe. Aku mbok entekno. Ijek turah. Bos. Tuku sosis sak bakule, Bos. 5.000 apa entuk? Kok pateni bakule kok. Tambah 5.000 kok. Untuk sak bakule lho, nah kandhani kok. Kok coklat-coklat lho. Kandhani kok. Iki entuk sosis sak bakule. Ya nek ana sing nungu ngono. Ya iku ora ono ya. Bos, aku abu kae ungu. Bos. Tak kandhani. Bos. Ana boneka laku batu. Iku. Boneka apa? Sai bos, sai. Ndi wong otong-otong? Otong. Weh, lha apa iki? Ndelek luru garangan kowe. Ya awak Gusti kan nggo ketemu sing apik goblok. Kene lho, kene. Wong kok kowe iki lambene sapa kaya ondel-ondel. Jaluk luru mbing bos itu ana apa? Ana mik tambah sithik, Mas. Ana iki. Wih, Bos. Ya Allah Gusti. Apa? Bagus. Gembagus we. Gembagus. Lho, iki ngene ae. Ana kowe, ana kowe, ana aku, ana kowe, ana otong. Wong telu do pramen. Aku sing keliling. Lho. Kowe jaga lilin. Iki babine. Ora. Ora. Gini. Wong telu.
Dok pramen nek ketoprak wis umum. Ketoprak wis umum. Wayang kulit umum. Heeh. Ludruk wis umum. Ludruk umum. Kowe karo aku wong telu iki. Heeh. Wayang wong. Wayang mong. Lho, Potongan ngene kok dadi apa? Loh. Kowe aja ngenyek. Kowe dadi buta upil. Kowe untukku krowak dadi buta cake. Yo, iki. Heeh. Iki dalange, Bos. Iki dalange. Heeh. Rada dugano. Dalange. Dalange. Heeh. Nyenekno ah. Enteni. Tak jipokno. Jikono apa e? Sik. Iki teko kene wis ganteng. Ganteng. Ya. Apa ganteng? Biasane ora ngene. Piye? Biasane Heeh. welek. Welek lemah tok. Pupurane setahun pisan. Ngono nak pendak. Lah iki mau Bodoh ngene. ora iso dandan. Heeh. Moro-moro dikon dandan. Sing dandani wong sak RT. Lah kok iso e? Gambare mbah parane. Iku ngono apik nek sing dandani wong akeh. Cepet dadine. Dadi mayit. Iki asal iki dienekno alisnya. Padahal iki kudune alisnya ngene. Wis ganteng iki, wis ganteng. Wis iki ganteng. Ganteng ah. Ganteng apa mboten, Bu? Oke. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Kula dongaaken panjang rezekinipun. Wiranto. Loh. Iki wis entuk, Bu. Loh, Diboy. Loh. Kowe entuk pira? Kowe entuk pira? Yo. Bumi gonjang ganjing. Loh. Sik. Lah kan suluk lah ya suluk. Banjir. Loh. Loh. Halotis. Permati. Yo. Saiki. Yo. Dalange suarane gedhe. Loh. Lah aku gak mbok tambahi lah. Loh. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap katon. Lampu di kota. Piye lah? Iki dalang masa kini kok. Ya. Wayange tren, Mas. Ucap ing kacerita samudum at ing tang kondo. Ing dinten menika badhe ngaturaken minal aidin wal iya sik
Lho ngawiti tanggapan lek yo minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aja, kowe dhisik. Sing kemeng sapa? Ai lungguh. Ing peperanganipun dalange sampun kesel, wayange disumanggakno ngomong dhewe. Iki cekelo. Ngomong dhewe dalang iki setruk aku sesuai. Ana wayang kon ngomong dhewe. Sopo jenengmu? Urung ditakoki. Urung ditakoki. Buta upil. Kowe buta upil. Iya iya. Mandek-mandek sapa jenengmu saka ngendi papan panggonanmu, Gus? Wale. Wale. Ngomong lek wale. Mandek-mandek sapa jenengmu saka ngendi papan panggonanmu, Gus? Wale. Kok kualik kok terus lho. Lha iki piye aku goblok ngene iki? Sosis neh, Bos. Kowe amet tuku. Ndak ngomong. Mandek-mandek sapa jenengmu saka ngendi papan panggonan? kuwale ade ngalah tak boco kowe. Arek kualik. Sing mbok kowe iku omong aku kok. Lho kliru. Paidi yo merkeco. Paidi iki omongane halus. Ngono. Mandek-mandek sapa ngendi papan panggonanmu, Gus? Aku sik sing ngomong aku sik. Yo. SS. Mandek Gus. Hah? Omongan kok kemrecek ngono. Umume buta cakil omongane kemrecek. Ngono. Yo. Mandek sapa sing ngomong Gus? Yen kowe takon karo aku ngono Raden Paidi. Permadi. Yo Permadi. Saka ngendi Gus? Saka Padepokan Semar. Aduh. Permadi. Yo perwayangan yo ana Semar barang. Iki dudu Padepokan Semar lapo? Ora. Ning Padepokan ndi? Ponpes alkohol. Yo malah mendem kabeh wayange. Tekan Padepokan kono, Gus. Apa sediamu Gus? Sediaku kopi. Loh, ancek-ancek Gunung Mahameru. Apa ora glundung aku? Kok capek ngono nyo? Yo. Ancek-ancek ing gununge Sumeru. Semeru ndasmu kowe. Wis direng. Yo. Bacot apa mulai Gus? Aku mbok kon Bali. Oke. Bacot ah, perang bacot. Bacot. So Bali kok oke. Bacot. Arep mau kon bacot. Kowe jogokku terus kowe. Ndas buta pating jengkelang. Tak tigas nganggo apa iki? Tak tigas sing nganggo silat. Silat dasmu kuwi. Lha nggo apa? Gamane iki lho. Aku ora duwe rek. Duweku silat tak tebas go silat ta. Sauliem Gus, maju legane atimu ayo sa. Oke. Kendangnya turu la ilaha illallah. Ayo Perang. Iki balune dianu kowe. Ayo. Ayo.
Yo. Hush. Ciao. Aman, aman, aman. Jay. Hush. Jay. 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 Ana tawone. Balik. Iya. Modiar. Modiar kowe. Modiar. Mati. Mati. Wes, kowe mati goblok. Mati. Hop. Mati kabeh. Permati kok sekarat. Golek kon mati kok kon sende. Kotor. Iki balekno sik. Iki jono bintang matamu. Bintang tamu.